Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten hari ini golek sarapan. Prai wis mendarat guys. Ini enak sambel biasa mbak. Ponakanku rene anake Jami. Mbah tuku sade, tuku sarapan dhewe. Iya le aku. Nek ning kono ki ning pondokan sarapane jam. Gawan sicok. Mama Surabaya, halo, selamat pagi. Anu ndek wingi nggih dodol ora tok kono. Iya. Wis wis balik ndek iki. Kok awan? Golek sarapan sik. Melayu rene ae. Ikan kuning. Duh. Oh alah. Tak kira bangkoke mang watuk. Yo kek yo. Adane. Segone kuning cek. Cek akeh. Kowe perang adanya? Iki dene banyu panas kok. Kondi kowe panas iki. Aku ya kok mabuk nek tamu anu ponakanku. Dhewe aku pengen sego pecel iki. Iya. Pecelku dhewe moh nggih wonge. Panas ning tremos iki. Kok kemet. Ki sambel sapa sing diacar-acar iki? Nggo sapa? Ki pemek kembang sik. Mange iki kok terus tenanan. Aku ndek untuk pesanan payak tak adai lodong, tak tukokno nggone wong kidul lho, Mak. Lah dadak aku Mbah Kem pinten, Mbah? Siji ae aku. Tak karo 5. Aku ya siji ae kan. Kose ya. Sampean lagi tangi kita e. Gak kering, Dik? Gak. Apa iki lawoe kok ora nek mbus? Wis karepem kono. Ana sing penting empukno untune wong tuwek iki. Iya, ngono lho, apa kuwi? Tempe. Tempe tenan. Iya. Mah. Bar kota kowe saiki. Tenan malah mah. Iya. Begitu jagung. Ya wis, empuk kuwi. Nek gak empuk kowe diklekek ngono. Iya, aku tekak aku begitu jagung. Sing 1000 apa? Diracah ora. Aku ya gak diracah lho. Apa lah? Ya. Wis aku 3, Bu. Sing 2 pancaruk. Lho, sapa sik iki? Apa nduk kowe nduk? Iki anake sapa iki? Anake Nek Sri dhisik aku lho. Oh, anake Nek Sri iki. Aku ya pendane merah. Apa kuning apa putih? Pecel. Sitok iki lho, wong tuwa iki. Lho sik. Pake dugi ya, Bu. Pak Sek pake dugi. Aku gak idur tok merah, entek ning. Nganggo kula ora? Ning niki pom ini. Lho. Wis ta sitok kok. Ndang ayo, Mbak. Aku yo pendane merah selak gak oman tahu. Iki kecicak kok iki. Aku titip Bu Indah. Wis kok sana to. Sana neng. Nya. Wong sitok batinku nduk aku telu. Aku dhewe tengok-tengok seneng kok. Seneng. Oh, njaluk tengok-tengok. Oke. Kowe pira? Aku telu. Ndi nggih, kelompok buke merah kok sik aku pendang marani tahu jengko. Ya buke merah yo engko yo wis. Nah. Ora mbok adi godhong. Nek gak aman pecelan yo kayak cambah ngono. Godhong telone sak lerak wis. Ning Mbak, ora leh wis. Lereni wong wis. Iki sambel opo? Sambel tomat. Wah, nek Nek Sri kok wis sakmene iki. Lho piye iki? Mai rupane. Aku yo ora tau roh lagi roh iki. Kaya sapa? Oh alah. Kaya Mbak Mama aja. Mama? Heeh. Iya to? Mamane Rasiman. Mamane Mbah Man. Kula terus kawan, sing kalih mboten nganti kulupan. Iya, wis bakule sudah mireng ki langsung jeret. Terang gregetno kencok iki. Laris wis, Mbak. Laris wis payu laris Pak. Mulai buka nih, Bang. Duh, aku. Duh. Piye iki? Dino anu wis sak poso loyo. Nek bodo kedua dodol. Wis, urung. Bodo ketiga. Bodo ketiga. Iya. 3 dina saiki lho.
Nek aku posone dodolan terus. Cok prei betul kupat buka neh. Heeh. Ora prei ya ora apa-apa wong dibaturi bojone wis. Lah betul kupat ta, Nek. Kupat engko sapa sing mangan ku padha Kupate ra sing mangan. Kuwi engko gathil ambek sambel abang. Anu. Sambel tomat. Iya, terus mbok kei ndok apa rasa. Wonge sambel pecel bojone dhewe moncrot. Lah iya bojone dhewe netau. Kei ndok. Itu rum. Piro ini? Telu wae, aku cek duwe lontong kalau diteri wong wis isuk-isuk wis. Kula nuwun, teri lontong. Diteri lontong tuku sego pecel lah, Ya Lek. anu ponakanku sing kok adoh pengen sego pecel tak kekno dhewe moh tukokno dhewe aku pengen gone wong kidulan jenenge. Sapa kowe tek ora ngono. Ndek iki ditukokno Sunti. Niki wong kidulan. Wis sarapan. Oke guys, ki Mas Rama ning kene iki. Sarapan le nang nglengak mah. Sarapan. Ndang madhep rono. Wis. Sarapan, guys. Ijek isuk wis sarapan iki. Pengen ngobati, Mang? Ndak sarapan. Kalau Mas Soma pengen ngobati. Angga jora perene ndek bengi mbone ndi. Bocah dinteni ning kene kok malah ra. Jam piro? Jam takon kering. Wis sarapan. Sego pecel lawoe. Kuwi lesu weh mak ndek bengi. Ora mangan. Wong enek lontong barang gone Mak Sunti kok. Wis haris nek mangan delok iki Mak. Kuwi. Ndang nek kurangan kuwi enek sego kuning. Sesuk enek pesenan aku kerupuk. Kurangan ora. Tapi sego kuning. Mama. Pangane aku. Enak mangan. Sarapane pagi-pagi nih bumbungan. Ibu nah ora iki nek Ibu. Ayane nyengkeni Pak ya. Kok gak pakai. Kok gak kei. Ndang bonah le. Rama. Iya. Ndak panak rene. Ndek bengi turu kene. Mulai esuk nek bar selawatan. Turu rong dina. Jere 8.000. Ndak iki ngene sapa? Aku engko nek Rama kurangan. Ndang jajal Dik segone musri. Iki gone musri iki, Mas. Iya. Sego uduk. Pak mbok sing rene. Ndak salah kok. Nek ora salah ya utere bocah sing mek kok. Kaya dak aja nengkrengi Pak e kan. Sendok salah. Ndek mek sing ora sing ning isah-isahan. Ngono, Mang. Nah ini ora mulai. Alah. Minggat kono ae. Alah. Enggak kene. Lah dientekno le diwareki. Engko nek mangan ning kene mbah kelan apa ngo. Aku pengen sing ngono. Aku nggodhong kok bengi ae kok engko tak gawe tok. Golek ketan sak kilo wis klopo regane larang.
cekelan sesuk nek bari beri-beri. Engko enek daya yo. Wis warek le. Nggih. Bocah Joko sah dolen. Wis dadi warek iki awakmu kurek lho. Dari sekolah mondok. Ndai. Awake gatelen kabeh. Ndang Gatel tuh kok napel kuwi. anu maksude gatel dipangan jengklong ning pondokan paling. Mrekitik kabeh kok. Iki gak tak petuk Pak yo. Wala kawit netes kawit. Karat le tare tunggale pula Pak Wawan ki cek urip, Pak yo cek urip. Anu nilak Bendung Porong. Ngene anu rupiah. Sapa kuwi leles kita. Nggung gayu wak. Anak Bendung RT lah. Ngene kok. Kok bani jatah mili. Lah sing nggo mbayi wak saiki lho. Banine iki. Ngutami. Banyu. Kami ini ki bendunge sitok-tok tuh. Ngene sareh memble ya. Mungkin RT kene. Ini tuh nggone kuwi. Kasuan RT loro sudah ibadah ya. Pemirsa yang sarah. Wis mati. Ngene gantek kayak kulkasnya ya. Oke pemirsa, tak cukupi semene Riz. Halo Riz, kontene mangan sarapan isuk-isuk karo Mas Rama. Bila ada tutur kata kurang jelas mohon maaf. Cukup sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah Riz, dadah.